Ganti. Lu, gak enak. A-O-A. La-ta-la. La. Hei, boneng lancang. Dijaga ta, Bas? Dijaga bapa nggih. Nggih dijaga riyen. Weh, dibalekne neh bae mambar dibalek, balekne pun kersane dijaga. Pun dijaga jenengan baleni malih, monggo. Meneng anteng, Neng, aja bolak-balik, Neng. Dijaga. Neng, kok aneh-aneh to rumah saku ki? Kok rusak kok so. Boneng. Iki demet singkek sitok ngeli rampong anteng kok ya. Wis lenggah sing api. Ayo. Anteng dhisik ning. Aja ogreh. Kuwi kate nguber sapa to cah kuwi? Bocah kok wek aku biyen ki jane iki nyidam opo? Boneng lancang. Wong kok nganteng kok Ligo. Ayo Ligo. Dadi buntel kresek iki nyuwun tolong dijaga setunggal. Setunggal nunggu. Setunggal nunggu boneng toaleni kene, Mbah. Saman taleni pencet kene, Mbah, Mam. Boneng kok sok. Terus kancamu kok grujuk ngono iki piye to, Neng? Sing anteng to, Neng, sing marekne bocomu iki lho. Ditunggu to Mbak Imam aja joget karepe dhewe ngono. Ditunggu, ditunggu riyen. Ya ditunggu, diprangkul riyen, diprangkul riyen. Koncone ben mari dhisik, Neng. Aja ngono kuwi. Lek ngombe matur sing apik. Aja sak galone kok nggih ngombe ngono. Ya ngono. Boneng Mbak Imam, Neng. Mbak Imam iki ya kok malah kancane dipangan. Yo lancang boneng iki. Bocah ra koyo sebaene bocah iki. Ditunggu Mbak Imam, ditunggu aja sampai leno. Drawasi boneng nggih.
Boneng lancang ya. Mbak Imam, Mbak, boneng ulah neng lho. Sama ini nyapa tak beli barongan ki. Balam, bapak nggak dijungkel ke. Kok sedulanan barongan nih, Mbak? Kok nunggu kae lho. Bonengnya ditunggu, nyapa barongan yang ditunggu ki. Balak kena adik eunyi lho. Nah, kok bengi lah repot. Eh ditunggu di perangkul, Mbak. Nah, dikoni gue menang. Ya, ditunggu dijanjangi terus, Mbak. Ya, ayo anake sapa kuwi? Heh. Neng, piye to boneng iki? Mbak Imam kok ya ora ditunggu to. Bocah kok meneng anteng kok iso. Eh, kok iso dianus kae to? Kok lha sawunane Pak Mboke kapok kowe. Sing ditekoni plungap-plungu iki, Mbah. Kon anteng riyen, Mbah Imam. Temen kan ranteng riyen. Eh, Mbah, kuwale niku lho. Wis rae nggone ngendi to? Wah, iya. Buning tutup ana sirae, Mas. Wah, ulap kok kene. Tutup ana sirae. Lah wis ngono ae. Wis. Anteng lek ketok ngono kuwi jan. Gak akalan godho kuwi. Nang piye to kok dileboni apa kuwi? Eh, ya teles no. Bocah kok kurang ajar le. Buneng iki jan drama sih. Eh, liyane Mbah Imam sing munggu Mbah Imam gak anu blas sih. Gak ditunggu blas sih, Mbah. Jajal lek dikai jajan munggono gelem gak kuwi, Mbah Imam. Jenon para kata kakung tera putri kakalom mulia kan. Mereka wong matalipun pati cereng sergi sama lemanis di mata panjirga sejauh kata kinumatan. Mungkin atas mengatakan pang libering hati panjirga sejauh kata kinumatan. Loh, lagi boneng masih mau turun tau wi. Wah, rapi mantuk lah, aku mau jari wis tau mbah rego. Kok iso dimanuk-manuk ke barang ini? Piye to?
Coba mapan. Piye? Wo oh, sirep mawon nggih. Jaluk di nyanyeni iki. Sirepke Mas, ya. Ya wis. Ojo rame-rame. Wong ngeten nggih, nggih nggih. Anakku arepe budal bubuk, heeh. Gong totok tok e wis disirepne, heeh. Nina Bobo, oh Nina Bobo, kalau tidak Bobo digigit nyamuk. Ojo rame-rame ya Ger. Nina Bobo, oh Nina Bobo, anteng kalau silap. Tidak Bobo digigit nyamuk, Bobo lah sayang. Bah, saman meneng sirep menengkit. Lah, piye dong, Mbak Imam li pinarak, pinarak, tumut pinarak Mbak Imam. Jo rame-rame kok so. Ana bakul esek cowok gergodi. Weh, apa dikeploki? Enek apa? Lho tangine, Mbah, Mbah. Lah apa Doro dikeploki? Wah. Wah, nggih alhamdulillah. Tepuk tangan, heeh. Gek bubuk, bubuk. Wis bubuk neh, Nduk. Bubuk neh. Ya bagus. Napa bagus sih kaya ngono eleke kaya apa? Eh, Mbak Imam sing dito dikipati iki. Oh. Bareng kok iki yo manut sing dikipasi yo an. Kok rame-rame to bodoan. Sik dimarekne dhisik. Nina Bobo. Oh, Nina Bobo. Kalau tidak Bobo digigit nyamuk. Mbak Imam marah nguruki elek kok. Bendang Bali, Mbah. Iki anakku ben bubuk aja rame-rame. Aja ngono ben ben turu dhisik. Sesuk sik eneh. Nina Bobo. Oh, Nina Bobo. Kalau tidak Bobo di ganti bareng gue enek yoan. Iki piringnya sopo sing ceblok. Weh, kuwi digene sesuk Mbah, kok iso malah kok cepoti ngene piye to? Petugas bagian permakanan iki kok mecah-mecahne piring iki piye teki? Atuh talan kok. Bobo lah sayang anakku yang manis. Kalau tidak Bobo hari sudah gelap. Mayangkara original. Ladala. Mari. Matur sembah nuwun beliau plus Mayangkara original. Matur sembah nuwun dulur.